Senadyan tangkep bumi langit prasetyaku tan ginggang sak rekmo bener Mbak? Nggih, kemenawi mboten pas kula pas. Oh nggih, mangke yen ora bener mang papan ki kersane ngepas. Nggih, biasane jenengan nek mboten pas ngoten terus meleset tok, Oh Pak. Dadi nggih. lerase niku lho, Pak. Mbok madhep mriki ngoten lho. nggih. Umpami bawa ngene, bawa niku surasane napa rek nggih madhep kalih kula. Aku ki pekeuh karo Pak Denyono. Nana, Pak Deno. Oh, le. Ya, Pak. Hajat Kang Mas. Kados pundi prasetyanipun panjenengan kalian kula Kang Mas. Kados pundi. Rasane atiku kaya donya ki ora ana wong liya kajaba namung sliramu dia. Kang Mas. Prasetyan kula kalih panjenengan sedap. Kados napa nggih Mas kula niku kapang kalian panjenengan. Diajeng Satu mau bawa nyari bumi. Kertas panjenengan. Terus kula namung kagem panjenengan. ngono diajeng. Semono uga pun Kakang uga mangkono. Sedalung kula mboten saged tilem. Namung mimpi ke panjenengan kapang jenengan kok ora suwe-suwe ra ngidul ki ya ngapa? Biasane intak-intik sliwar-sliwer mandeg ngono kuwi bojomu eneng rata mboten tapi. Wah, nek kene iki buka wadiku iki kertuku kebuka ning ora apa-apa. Liripun jenengan ajeng ngejob to. Nggih. Ngoten lho. Lan Mas kang gemesake yakti mastita tembung ning sliramu tan lila mesti kandhek ing panggrayita angel nggonku nguwus yen rina datan glegono ganti yai sambunga ing wandi ratri karya usada kapan langanipun panjenengan Injih. Sing gedhe Pak. Sing gedhe Pak ngapuramu kantos pepucenku
derek Gladen, derek Sidomukti menika rencang-rencange ra tau pethuk kalih kula rak ya kula pekeo jane. Rasake keplakane Pak Weli kok gek pisan Lah, iki. tok Nek kula pekewet nggih Pak Weli. Nggih, ngeplaki kendang kulit elok tenan. Pak, mbok mboten dikeplak dilus-lus mawon. Wis musuh piyayi siji iki nek ra kuat imanku. Iso melu aku. Padane aku gemang anu. Mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti Nggih matur sembah nuwun Mbak Sinta tak suwun lenggah.